menika konjung kagem Bapak Amin Lukman Gorong ngaturaken sugeng rawu sugeng lenggah sarengan ibu. Niki bombong sangat. Bombong ketunggen pepundon pepundeng. Awit mau sowan wakil ibu bupati saking Kabupaten Kebumen. Leres. Pedal sak menika rawuh malih saking Bapak DPRD. Bapak Dewan. Panjenenganipun Bapak Amin Lukmantoro ingkang nembe kemawon rawuh. Aman tentrem. Gamelane akeh banget ya. Kagungan gamelan pinten Mas dengan Mas? Tiga. Telu, iya. Sing sebelah mereka, sebelah mriki kalih gonge. Cocok. Larase dhewe-dhewe. Larase lar nang patelo gending. Sopor amakor ning tanah Jawi kemah repa alocina wirakyate adem ayem niki adem ayem ping kalih ini mangke saking ibu 500 saking bapak 500 jangkep 1 juta ngaten niku menak tenanan. Aman dan teram, silar silar neng pantai lo gending. Segara esuk-esuk katon asri temenan-temenan kawis seneng sapa sing laki
subur amakor ning tanah Jawi. Tanah Jawa sosok ripah alo Cina wirakyate. Ala ada ayam ala amanah tentrem nyoto silir silir ning pantelo gending. Piramaning Mbak Upi menika sampun nggih ngersakaken lagu napa niku